Rek tarif no oma 2 lantai regane murah pol rek ya cuma 400 jutaan lokasine Cuwidek karo Surabaya tempatnya di desa Banyuurip pakal beci PDAM le masalah lingkungan wis ruwame rek ya ojo kuwatir lho sepino cak tonggo cak oh ya wis gak tonggon karo dalbo rek ya ojo ngawur iki duduk ome dalbo ome menungso rek ya ome 2 lantai regane 400 jutaan lho ya iki durung dicet rek ya lah ome iki modele ngene iki rek ya nang kene iki wis ana pager. Nah, ini iki le masalah karpot ombo rek yo. Mobil sembarang isok mlebu, mobil opo ae rek yo kayak Pajero, Innova, Plus masuk kabeh. Pas tampak depan wis kayak ngene rek yo, batu alam karo cendelo ngene iku rek yo. Wis terus nang kene iki kena gawe parkiran sepeda motor. Iki cara ngono sepeda motor 50 sik mod rek yo. Nah, terus nang kene iki kok ono kanopi rek yo. Nah, ngono iku yo. Wis saya langsung masuk jak. Lah nang kene ki ono terasan kene ge nyantai-nyantai lek isuk karo mau rokokan kayak gak ada dosa wis full wall molding rek cuma terus dicet. Nah, lek masalah pintu kusen almini kabeh rek yo full almini. Koco lho pintune apik rek yo boys yo. Wis. Terus saiki ruang tamu atau ruang keluarga sing super gede sing langsung terhubung karo dapur sing begitu estetik rek yo. Cuma iki durung mari dapur estetik pol. Nah, wis ono wall molding ngene. Omah iki dukur rek yo, wis 2 lantai soalnya. Lah saiki langsung kamar pertama sik rek yo. Lah iki kamar pertama sepurone rek sik rada berantakan. Iki kena gawe ambekan sadu lek bengi karo bojone sampean. Ngono iku yo kena gawe playon soalnya panjang kamar rek yo. Wis, pintune sliding kaya ulut kejuguruli yo, lunyu rek. Nah, terus saiki langsung dek kene dapur rek yo. Loh, dapure keren rek yo. Kene gone wastafel wis ono minibare. Kok dapur iki estetik rek yo. Kok nang kene sampean kene gede-gede kulkas tau apa penak turun dhewe. Nah, terus nang isore tangga iki rek yo kok kene digawe manfaatno nggo sampean gede-gede barang opo ngono rek yo. Iki kamar mandine. Kamar mandine gede 150. Wis tak keramik full ya. Yes. Saiki langsung munggah mendukur rek yo. Ayo cak. Coba rek yo tangga wis ono cekelane. Itu ngendrek tangga ana piro rek engko sing ero tak transfer pulsa rek yo. 100.000 itu kan. Nah, terus nang kene iki ra yo. Wis ana mbespon ngatur dhewe kene gede-gede barang mesin cuci tau apa ya. Soale ndek kene iki ana kamar mandi atas ya. Tuh, gede kene gados wong selawe. Wis ada sabun ready sing ngobene nyabun langsung digas. Lah, terus nang kene iki ana kamar kedua sing super gede ra yo. Wis gede lah. Pintune padha sliding. Menghemat ruangan. Nah, terus nang kene iki ono balkon rek yo. Nah, misalnya cara ngono sampean mari tempur ambek bojone wis langsung rokok-rokokan nang kene kayak meja kok ya. Wis. Saiki langsung kamar ketiga rek yo. Nah, ini kamar ketiga gede rek yo. Setiap kamar duwe ruangan balkon tenang aja yo. Nah, terus nang kene iki ono area balkon. Nah, kamar ono telu. Nah, ini balkonnya gede pol, panjang ya. Yes. Nah, nang kene enak, kene nyantai-nyantai, tuwe ge cangkruan ngopi, to karo gitar-gitaran, ambil nyanyi-nyanyi, hujannya malam, siang yang datang, ambil nyawang-nyawang tonggo. Terus ngono rek ya info teko aku. Omah iki murah pol, ukurannya 6 kali 11, regane cuma 430, masih bisa nego yo. Bisa main minat atau pengen survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.